pasamuan kaaturan jumeneng. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, gesang kita punika boten mesti gampil lan kasil. Kita asring aben ajeng kalian pepalang, sesakit lan rupi-rupi kaprihatosan sanesipun. Wekdal punika pandemi Covid tasih dados satunggaling pepalang tumrap gesang kita. Sinaosa makaten para kagunganipun Gusti tansah tinimbalan martosaken wungunipun Sang Kristus. Rasul Yohanan nandhesaken bilih sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti tansah nunggil ing gesangipun umat. Ing sisih sanes pepanggihanipun para sakabat kalian Gusti sanyata nyirnakaken raos ajrih lan kuwatos lan ndatengaken katentreman. Sumangga sesarengan nelakaken raos syukur awit pakaryanipun Allah ingkang kababar wonten ing prastawa wungunipun Sang Kristus. Mugi kita sami kaparingan manah ingkang wening lumebet ing pangibadah punika. Sumangga kita sami memuji asmanipun Gusti kanthi kebak pangucap syukur. Kita ngidungaken pasamuan Jawi nomor 258 pada ingkang setunggal lan kalih. Gusti Yesus wus wungu. Gusti Yesus wus wungu. Haleluya. Bumi swarga akhirat. Haleluya. Samya memuji syukur. Haleluya. Mrene Gusti kang wis mimpang. Haleluya. Katresnane sampurna. Haleluya. Kamenangane nyata. Haleluya. Sunare surya padhang. Haleluya. Tinampi kanthi kirang. Haleluya. Pasamuan ingkang kinasih, pangibadah minggu menika kalampan awit saking pitulunganipun Gusti Allah ingkang nitahaken langit lan bumi. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus saha patunggilanipun Sang Roh Suci tunggila ing sadherek sedaya. Amin. Pasamuan kaaturan lenggah. Pamarto kula agesang, yas kula milang kirang, kang sinalip gesang. Denyo seto krono kula, wungune dados panjenengan, kula nderek gesang, gesang, gesang. Pamarto kula agesang, gesang, gesang. Pamarto kula agesang.
gesang Gusti kang wasedo denyo gesang krana kula mila kula puji saipo denyo ngasihi kula ngantos den paringi gesang langgeng ugi gesang pamarto kula agesang gesang pamarto kula agesang. Pasamuan ingkang kinasih, kita lumebet ing pangakening dosa. Kita sami mirengaken pangandikanipun Gusti ingkang kaserat ing Markus 12 ayat 29 dumugi 31. Mekaten ijemanipun. Paring mangsulane Gusti Yesus, pepakon kan gedhe dhewe iku mangkene. Rungokno he wong Israel. Pangeran Allah kita iku siji. Sira tresna marang Allahira kelawan gumolonging atinira lan kelawan gumolonging nyawanira sarta kelawan gumolonging budinira apa dene kelawan sakabehing kekuatanira. Dene pepakon kang kapindho yaiku sira tresna marang ing sapepadanira kaya marang awakira dhewe. Ora ana pepakon liyane kang ngungkuli pepakon loro iku. Para sedherek, sanyata bilih kita sami boten saged netepi dawuhipun Gusti menika kanthi sampurna. Kita asring langkung tresna dhateng diri kita piyambak tinimbang tresna dumateng Gusti lan sesami. Mila saking menika sumangga sami nelangsani dosa lan mratobat kanthi saestu srana ngidungaken kidung pangluar kang sejati. Pangluar kang sejati biaksana pasambat kula Gusti mugi ngresiki manah kula sedaya Gusti mugi rapaduka mujaken manah kula Temasuci saestu wasirna najis sing kalbu Suci Yesus Temasuci saestu wasirna najis sing kalbu Pasamuan ingkang kinasih saksampunipun kita sami ngetuni dosa-dosa kita wonten ing ngarsanipun Gusti. Sumangga samenika sami mirengaken pawartosih rahmat lan pitedah gesang enggal ingkang kapethik saking serat Ibrani gangsal ayat 7 dumugi 11. Nalika sugenge ana ing daging panjenengane wus ngaturake pandonga sarta panyuwun kanthi muwun lan sesambat marang panjenengane kang kuwaos milujengake saka pati sarta marga saka kamursitane panjenengane wus dipidhangetake sarta sanadyan panjenengane iku Sang Putra ewa semono wus sinau bangun miturut saka anggone nandhang sangsara lan sawise nggayuh kasampurnane panjenengane dadi jalaran karahayon kang langgeng tumrap saking wong kang mituhu marang panjenengane sarta panjenengane katimbalan dadi Imam Agung dening Gusti Allah manut tatanane Sang Melkisedek
Mungguh prakara iku akeh sing kudu padha dak kandhakake. Ananging angel diterangake, marga kowe wis padha dadi alot ing pangrungumu. Sebab sanadana kowe sabenere wis padha dadi guru, yen kapirit saka ing wektu, ewadene kowe isih perlu diwulang maneh bab dasar-dasaring pangandikane Gusti Allah, sarta kowe isih butuh banyu susu, dudu pangan kang akas. Amarga sing sapa isih butuh banyu susu, iku durung ngerti piwulang bab kabeneran, sebab isih dadi banyu suson. Nanging pangan kang akas iku kanggo para wong dewasa kang duwe panca driya kang wis digladi mbedakake kang becik sarta kang ala. Makaten pawartos sih rahmat lan pitedah gesang enggal saking Gusti. Srono mandang ing salib yang dosa gesang, tinebus saken dosa nira. Decampaning Allah kang sinale gramba, ngesahaken duraka kita. Swami den pandang, srono mandang ing salib yang dosa gesang, tinebus saken dosa nira. Pasamuan kaaturan lenggah. Pasamuan ingkang kinasih, kita badhe lumebet ing pangandikanipun Gusti, lan saderengipun kita maos kitab suci, kita nyuwun pitulunganipun Sang Roh Suci. Sumangga kita sami ndedonga sesarengan. Doalah Rama pitulungan kawula ingkang pinarak wonten ing kratoning swarga. Ing wanci menika para abdi paduka sampun sumadya mirengaken pangandika paduka ingkang suci. Duh Gusti, kawula nyuwun pitulunganipun Sang Roh Suci supados kawula saged nampi pangandika paduka kanthi raos syukur lan kasagetaken mangertos menapa ingkang paduka dawuhaken ing gesang kawula lan kawula sami nindakaken pangandika paduka menika ing gesang kawula padintenan. Kawula saestu ngrumaosi karingkiyaning badan lan nyawa kawula pramila Roh Suci piyambak ingkang nyagetaken kawula madharaken sabdanipun Gusti. Sumangga Duh Gusti paduka ngandika lan kawula sedaya sumadya mirengaken pangandika paduka kanthi terwaca. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus kawula nyuwun pitulunganipun Roh Suci. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, ing wanci enjing menika kita badhe maos pangandikanipun Gusti kados dene ingkang kaserat wonten ing lelakone para rasul bab gangsal ayat 17 dumugi 3 kalih. Lelakone para rasul bab gangsal ayat 17 dumugi 3 kalih. Mekaten kaserat wonten ing kitab suci. Karone diirit lan diajokake marang ing ngarsane pradata agama. Imam Agung nuli wiwit ndangu pangandikane. Kowe rak wis padha dak wanti-wanti aja memulang atas jeneng kuwi. Nanging nyatane kutha Yerusalem wis kok kebaki piwulangmu lan kowe sumedya nekakake walate getihé wong iku marang aku. Rasul Petrus lan para rasul banjur padha mangsuli ature. Kita kedah langkung bangun turut dumateng Gusti Allah katimbang dateng manungsa. Allahipun leluhur kita sampun ngwungokaken Gusti Yesus ingkang sampun panjenengan gantung ing kajeng salib
saha panjenengan sedani. Inggih panjenenganipun menika ingkang sampun sinengkaaken ing ngaluhur dening Gusti Allah piyambak. Kelayan astanipun ingkang tengen kajumenengaken dados panuntun tuwin juru wilujeng supados Israel saged meratobat saha tampi pangapuntening dosa. Wondene kula ingkang sami dados seksinipun perkawis punika sedaya, kula sedaya saha Sang Roh Suci ingkang sampun kaparingaken dening Gusti Allah dhateng sedaya tiyang ingkang bangun miturut dumateng ing panjenenganipun. Makaten pangandikanipun Gusti, rahayu tiyang ingkang tansah mirengaken pangandikanipun Gusti lan mirengaken ing gesang sapadintenanipun. Haleluya. Haleluya, haleluya, Saudara-saudaraku, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, kita pada saat ini masih berada di dalam suasana Paskah. Berita sukacita Paskah masih menggema di dalam hati kita bahwa Yesus sudah bangkit dari kematian. Ia menang atas kuasa dosa dan maut. Dan kebangkitan Yesus ini menjadi sesuatu yang memberi semangat, memberi sukacita di dalam kehidupan kita, karena kematian tidak lagi menjadi sesuatu yang menakutkan. Karena kematian bukan akhir segala-galanya. Rasul Paulus kepada jemaat di Korintus mengatakan bahwa maut telah ditelan dalam kemenangan. Hai maut, di manakah kemenanganmu? Hai maut, di manakah sengatmu? Jadi seakan-akan Paulus menantang kepada kematian atau maut yang sudah tidak berdaya karena sudah dikalahkan oleh Tuhan Yesus Kristus. Yesus yang disalibkan itu menanggung dosa-dosa kita, dan dosa kita ikut disalibkan sehingga kita menjadi bersih, kita menjadi layak di hadapan Tuhan, dan kebangkitannya menjadi jaminan bahwa kita pun akan memperoleh hidup yang kekal. Kemenangan Yesus atas kematian juga akan menjadi dasar atau menjadi semangat kita untuk mengatasi juga semua masalah dan beban-beban kehidupan yang kita alami. Sebab Yesus yang bangkit itu berjanji menyertai kita. Jadi Bapak Ibu Saudara-saudara, Paskah sungguh adalah berita sukacita dan membawa pengharapan kepada hidup kita yang tidak selalu mudah kita rasakan. Alkitab mengisahkan bahwa Yesus yang bangkit itu menjumpai para muridnya. Karena rupanya kebangkitan Yesus tidak serta-merta membuat para murid menjadi semangat. Ketika perempuan-perempuan mengatakan bahwa Yesus sudah bangkit, mereka tidak percaya. Tetapi kemudian Alkitab juga menceritakan ketika para murid sedang berada di dalam ruangan yang terkunci, yang tertutup, karena mereka takut pada orang-orang Yahudi yang mungkin akan membunuh mereka, tiba-tiba Yesus hadir, tiba-tiba Yesus datang di tengah-tengah mereka dan menunjukkan bekas luka di tangannya, menunjukkan bekas luka di lambungnya. Dan kemudian dengan suara yang lembut, Tuhan Yesus menghibur para murid dengan mengatakan, damai sejahtera bagi kamu. Dan setelah melihat kehadiran Yesus, saudara-saudara, Alkitab mencatat bahwa para murid kemudian menjadi bergembira, menjadi semangat, bahwa mereka sekarang sungguh-sungguh melihat bahwa Yesus sudah bangkit. Bahkan Thomas yang tadinya masih sangat ragu dan hanya bisa percaya ketika ia sungguh-sungguh melihat bekas luka Yesus itu, kemudian setelah Yesus hadir dan dilihat oleh Thomas, Thomas kemudian berkata, ya Tuhanku dan Allahku. Imannya diperteguh, imannya diperkuat, ia tidak ragu lagi
bahwa Yesus sungguh-sungguh sudah bangkit. Perjumpaan para murid dengan Yesus sungguh mengubah duka dan keraguan menjadi damai sejahtera. Dengan kebangkitan Tuhan Yesus Kristus memberi semangat kepada para murid yang sebelumnya mereka merasa tidak punya harapan lagi. Ketika mereka mulai ragu, dan Yesus kemudian hadir dan datang memberikan damai sejahtera di dalam hati mereka. Seolah-olah seperti mereka sebelumnya mati, kini mereka hidup kembali. Mereka mempunyai pengharapan kembali. Bapak, Ibu, saudara-saudara, misi Yesus di dunia ini yaitu mencari orang berdosa dan memulihkan hubungan manusia dengan Allah tidak bisa dihambat oleh kuasa apapun. Tetapi Yesus menegaskan bahwa tugasnya di dunia sudah selesai dan dia harus kembali kepada Bapanya. Dan kemudian sekarang ia mengutus para muridnya, mengutus para pengikutnya untuk melanjutkan misi Yesus. Sama seperti Bapa telah mengutus Yesus ke dunia ini, kini Yesus mengutus para muridnya menjadi saksi dan melakukan apa yang telah dilakukan Yesus sebagai tanda bakti bahwa mereka sungguh-sungguh percaya kepada Yesus yang sudah bangkit. Kalau mereka telah merasakan kasih Yesus terhadap hidup mereka, maka kini saatnya mereka juga menunjukkan kasih kepada sesamanya, kepada setiap orang yang mereka jumpai. Ketika Yesus kembali ke Bapanya, para murid harus melakukan pengutusan sebagaimana diberikan oleh Tuhan Yesus Kristus untuk melanjutkan karya penyelamatan Yesus di tengah-tengah dunia. Saudara-saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, kisah para rasul yang barusan kita baca mengisahkan bagaimana perjuangan, bagaimana kiprah para rasul, bagaimana Petrus dan kawan-kawan menjalani tugas pengutusannya itu di tengah-tengah dunia. Mereka mengalami hambatan, mereka mengalami penolakan, dan bahkan mereka mengalami ancaman dari pihak-pihak yang tidak menginginkan Injil Yesus Kristus itu diberitakan kepada dunia. Kita membaca bagaimana para tua-tua dan pemimpin-pemimpin Yahudi melarang mereka supaya mereka tidak memberitakan apapun tentang Yesus. Mereka tidak boleh mengajarkan ajaran-ajaran yang diberikan oleh Tuhan Yesus Kristus. Tetapi larangan itu, hambatan itu tidak menghentikan Petrus dan kawan-kawannya di dalam menjalankan tugasnya. Petrus dan kawan-kawannya terus melakukan tanda-tanda ajaib, melakukan tanda-tanda mujizat kepada banyak orang. Alkitab mencatat bagaimana orang-orang dari berbagai penjuru tempat datang untuk disembuhkan, dipulihkan sakitnya. Saking banyaknya, tentu mereka tidak bisa langsung bertemu dengan Petrus dan murid-murid yang lain. Mereka menempatkan orang-orang yang sakit, orang-orang yang lemah, orang-orang yang tidak berdaya itu di pinggir jalan. Mereka mempunyai keyakinan kalau Petrus lewat dan bayangan Petrus mengenai orang-orang yang sakit itu, mereka meyakini bahwa mereka akan sembuh oleh kuasa Tuhan yang dinyatakan kepada para muridnya. Mujizat-mujizat terus berlangsung, tanda-tanda ajaib diberikan oleh Petrus dan kawan-kawan. Tetapi justru ini semakin menunjukkan bagaimana reaksi para pemimpin Yahudi itu menolak mereka. Mereka sekali lagi dilarang mengajar dalam nama Yesus. Karena ajaran Yesus dilarang supaya ajaran Yesus itu tidak berkembang. Karena para pemimpin mengatakan bahwa pengajaran Petrus dan kawan-kawan itu sudah menyebar ke seluruh Yerusalem. Dan bahkan begitu banyak ribuan orang yang bertobat
dan menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Ketika mereka dilarang untuk mengajar, ketika mereka dilarang untuk berbicara tentang pengajaran Tuhan Yesus, Petrus dengan tegas mengatakan, kita harus lebih taat kepada Allah daripada kepada manusia. Kita harus lebih taat kepada Allah yang mengutus kita daripada taat kepada manusia. Kata-kata ini begitu menusuk hati para pemimpin. Jadi seakan-akan mereka dilecehkan, mereka tidak diakui kekuasaan mereka. Bahwa sesungguhnya mereka punya kekuatan, punya kekuasaan untuk menangkap mereka, menjebloskan mereka di dalam penjara, bahkan bisa membunuh para murid. Tetapi kita membaca di dalam Alkitab bahwa Tuhan tidak tinggal diam. Tuhan terus menyertai, Tuhan terus melindungi para muridnya, sehingga mereka terus memberikan pengajaran kepada banyak orang. Di bagian Alkitab yang merupakan kelanjutan bacaan yang kita baca hari ini, di sana diceritakan bahwa justru ada seorang yang membela mereka, melindungi mereka. Mereka melihat ada seorang tokoh yang bernama Gamaliel yang adalah seorang ahli Taurat. Ketika orang-orang sudah menunjukkan kemarahan untuk menangkap dan membunuh para murid, justru Gamaliel melarangnya. Gamaliel mengatakan, sudahlah kita lihat saja. Dari pengalaman-pengalaman yang lalu, ada banyak orang yang mengajarkan. Tetapi karena ajaran-ajaran itu berasal dari manusia, maka kemudian ajaran-ajaran mereka tidak berkembang. Bahkan ketika pemimpin-pemimpin mereka mati, lalu kemudian ajaran itu kemudian tidak lagi berkembang. Dan Gamaliel mengingatkan bahwa apa yang diajarkan oleh Petrus dan para murid yang lain adalah sesuatu yang diyakini berasal dari Allah, dari Tuhan yang telah mengutus mereka ke tengah-tengah dunia. Oleh sebab itu Gamaliel mengatakan, sudah kita lihat saja nanti. Kalau ajaran mereka itu datang dari diri mereka sendiri, pasti suatu saat akan hilang, tidak akan berkembang. Tetapi ketika ajaran mereka itu berasal dari Allah, maka tidak ada seorang pun yang bisa menghambat, tidak ada seorang pun yang bisa mengerem lajunya pemberitaan Injil itu. Dan kalau kekerasan diberlakukan kepada Petrus dan kawan-kawan, artinya bahwa pemimpin-pemimpin Yahudi itu melawan Allah sendiri yang telah mengutus para murid ke dalam dunia untuk mewartakan kabar baik. Tentu mereka tidak sanggup ketika mereka melawan Allah. Oleh sebab itu niat untuk membunuh Petrus dan kawan-kawan diurungkan. Dan Alkitab mencatat bahwa Petrus dan para rasul itu kemudian disesah. Disesah itu dicambuk, dipukul. Dengan harapan Petrus bisa menghentikan ajaran-ajaran Tuhan Yesus. Tetapi justru Alkitab mencatat bahwa Petrus dan kawan-kawan tidak menyerah. Dan bahkan yang luar biasa di Alkitab diceritakan bahwa Petrus dan kawan-kawan merasa gembira menerima perlakuan penyesahan, pemukulan itu. Karena dengan demikian mereka dianggap layak untuk menderita penghinaan oleh karena nama Tuhan Yesus. Jadi penghinaan, penolakan, ancaman itu mereka terima sebagai sebuah kehormatan. Bahwa mereka dianggap layak untuk menjadi murid-murid Tuhan Yesus untuk memberitakan kabar baik di tengah-tengah dunia. Bahkan Petrus juga berani mengatakan kepada para pemimpin-pemimpin itu dan di depan banyak orang yang tidak suka pada kehadiran orang-orang Kristen, Petrus mengatakan bahwa para pemimpin Yahudi itu yang telah membunuh Yesus dengan keji, dengan menyalibkan di kayu salib bersama dengan para penjahat-penjahat. Pertanyaannya saudara-saudara, apa yang terjadi sesungguhnya ketika Petrus dengan berani mengatakan itu kepada para pemimpin Yahudi di depan orang-orang yang membenci Yesus? Alkitab menceritakan
bahwa di dalam hati mereka tertanam damai sejahtera yang Tuhan sudah berikan. Damai Tuhan itu melebihi apapun. Damai sejahtera yang diberikan oleh Tuhan Yesus kepada para murid-muridnya itu membekali mereka untuk bisa tahan terhadap penolakan, terhadap penyiksaan, bahkan ancaman pembunuhan. Sehingga mereka dengan ringan mengatakan bahwa semua itu boleh terjadi. Karena justru dengan demikian mereka dianggap layak sebagai murid-murid Tuhan Yesus Kristus. Sekalipun tubuh mereka rapuh karena penyesahan itu, tetapi iman mereka justru semakin kuat, semakin teguh. Dan mereka dapat terus menjalankan pengutusan itu dan diterima oleh banyak orang. Ribuan orang tetap mengikuti Petrus dan para murid yang lain. Bapak Ibu saudara-saudaraku yang terkasih, bacaan kita pada saat ini mengandung beberapa hal yang saya kira menjadi penghiburan, menjadi kekuatan, menjadi motivasi kita sebagai orang-orang yang juga diutus ke tengah-tengah dunia ini menjadi saksi-saksi Kristus. Yang pertama, sebagai pengikut-pengikut Tuhan Yesus, pada saat ini kita juga dipanggil untuk meneruskan karya Tuhan Yesus di tengah-tengah dunia. Tuhan Yesus berfirman, sebagaimana tertulis dalam Yohanes 14 ayat 12. Yohanes 14 ayat 12. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa percaya kepadaku, ia akan melakukan juga pekerjaan-pekerjaan yang aku lakukan. Bahkan pekerjaan-pekerjaan yang lebih besar, lebih luas daripada itu. Sebab aku pergi kepada Bapa. Jadi penegasan bahwa Yesus mengatakan tugasnya di dunia sudah selesai. Tetapi tugas pengutusan harus terus berlangsung. Dan itu mesti diteruskan oleh para muridnya di tengah-tengah dunia. Di dalam Yohanes 17 kita juga membaca bagaimana Tuhan Yesus meminta kepada Bapanya supaya mereka juga memelihara, melindungi orang-orang yang dipercayakan kepada Tuhan Yesus Kristus ketika mereka harus menjalankan tugas panggilan di tengah-tengah dunia. Jadi Tuhan Yesus berkata di dalam doanya Yohanes 17 ayat 18, sama seperti engkau telah mengutus aku ke dalam dunia, demikian pula aku telah mengutus mereka ke dalam dunia. Jadi saudara-saudara, apa yang kita lakukan sebagai orang Kristen sebenarnya adalah sebuah pengutusan yang diberikan oleh Tuhan Yesus Kristus sendiri untuk melakukan apa yang sama dilakukan oleh Tuhan Yesus Kristus. Dan justru dengan cara itu membuktikan bahwa kita adalah orang-orang yang sudah berjumpa dengan Kristus. Orang-orang yang percaya, orang-orang yang mempercayakan diri kepada Kristus. Dan tandanya adalah mereka melakukan apa yang dilakukan oleh Tuhan Yesus Kristus. Jadi kalau Yesus mengampuni, umat juga dipanggil untuk memberikan pengampunan. Ketika Yesus mengajar tentang kasih, menerima siapapun seperti diri mereka sendiri, itu artinya bahwa mereka juga harus melakukan itu di tengah-tengah dunia, sebagaimana Yesus sudah melakukannya. Ketika Yesus menerima siapapun, orang miskin, orang yang sakit, orang yang dirasuk setan, anak-anak Tuhan pada masa kini juga harus melakukannya di tengah-tengah dunia ini. Menjadi pengutus, orang-orang yang diutus oleh Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara, mungkin kita merasa lemah, mungkin kita merasa tidak mampu. Tetapi ingatlah bahwa Yesus yang bangkit itu disaksikan bukan oleh orang-orang hebat, bukan oleh orang-orang yang memiliki kedudukan tinggi, tapi justru pertama-tama kebangkitan Yesus itu disaksikan oleh para perempuan. Ada beberapa nama dicatat dalam Alkitab, ada Maria dari Magdala, ada Maria ibu Yakobus, dan juga perempuan-perempuan yang lain. Yang pada waktu itu justru perempuan dianggap memiliki status yang rendah. Kesaksian mereka tidak diakui di dalam pengadilan.
perempuan yang menyatakan kebangkitan Yesus, murid-muridnya menganggap itu sebagai omong kosong. Tetapi justru Tuhan memilih para perempuan ini untuk menjadi saksinya. Kita juga melihat Yesus merekrut orang-orang yang mau bekerja bersama dengan dia adalah orang-orang yang sederhana, nelayan-nelayan yang tidak pintar secara akademis. Mereka tidak bersekolah, tetapi mereka punya kerinduan, keinginan untuk mengikut Yesus. Jadi saya kira ini menegaskan kepada kita, kita semua penuh dengan kelemahan dan keterbatasan, tetapi Tuhan mau memakai saudara dan saya dengan segala kelemahan, dengan segala keterbatasan untuk menjadi utusan-utusannya di tengah-tengah dunia. Justru kita mesti bersyukur untuk kesempatan boleh melayani Tuhan dan boleh melakukan panggilannya di tengah-tengah dunia. Yang kedua, saudara-saudara, dalam menjalani tugas pengutusan Tuhan, para murid sering diperhadapkan pada tantangan, penolakan, ancaman, penjara, bahkan juga ancaman pembunuhan. Kita sudah membaca tadi bahwa mereka disesah, dicambuk, dipukul, supaya mereka menyerah. Tetapi pertolongan Tuhan tidak pernah surut. Tuhan terus menyatakan pertolongannya tepat pada waktunya. Ketika mereka mau dibunuh, ada seorang Gamaliel yang sebenarnya bukan kelompok mereka. Justru adalah kelompok ahli Taurat yang sering melawan atau menolak kehadiran Tuhan Yesus. Tuhan berkenan memakainya untuk melindungi para muridnya. Jadi perlindungan Tuhan selalu dinyatakan tepat pada waktunya. Dan kadang-kadang dengan cara yang tidak masuk akal. Dan ini mesti kita hayati. Tuhan memberikan pertolongan tepat pada waktunya. Saya kira saudara-saudara dan kita semua mungkin mengenal lagu yang sangat terkenal, lagu rohani. Salah satunya dinyanyikan oleh Enmes. Tuhan tidak pernah berjanji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji memberi kekuatan. Oleh sebab itu, jangan pernah menyerah dan berputus asa. Mujizat Tuhan, pertolongan Tuhan selalu ada ketika hati kita menyembah. Lagu itu sangat indah. Yang terakhir, Bapak Ibu, saudara-saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan, dalam konteks kekinian kita, saya kira berita pengutusan Tuhan kepada para murid dan apa yang dilakukan oleh para murid juga mengingatkan kepada kita bahwa saat ini kita sebagai bangsa Indonesia juga menghadapi banyak tantangan, banyak masalah, berbagai kesulitan kita hadapi di bidang ekonomi, di bidang keamanan, di bidang sosial, di bidang politik, dan berbagai situasi yang seringkali tidak mudah. Tetapi umat Kristen, anak-anak Tuhan yang digambarkan oleh Wahyu 1 ayat 6, orang-orang percaya, orang-orang yang beriman kepada Kristus dikatakan sebagai imam-imam bagi Allah. Semua orang percaya adalah imam-imam bagi Allah. Imam yang melayani Allah. Dan kalau kita ditempatkan di dunia artinya bahwa kita juga dipanggil untuk melayani siapapun yang kita jumpai dengan berbagai tantangan kesukaran yang mereka hadapi. Masalah pandemi, masalah ekonomi, kekerasan, ujaran kebencian, penolakan, dan kehidupan yang seringkali dialami oleh orang Kristen karena kehadirannya di tengah dunia. Kita dipanggil untuk menjadi imam-imam bagi Allah, melayani mereka yang dalam kesulitan dan memberikan damai sejahtera. Sebagaimana kita sudah mendapatkan damai sejahtera itu pun juga harus dibagikan kepada orang lain. Kita yang telah berjumpa dengan Kristus, yang sudah bangkit,
terpanggil untuk terus mempertemukan semua orang kepada Kristus, agar semua orang pun juga mengalami damai sejahtera di dalam kehidupannya, sekalipun mereka sedang menghadapi bahaya, sedang mengalami berbagai-bagai kesulitan, menghadapi penyakit, menghadapi masalah ekonomi dan sebagainya. Dan bacaan firman Tuhan pada saat ini mengingatkan kepada kita bahwa kita dipercaya oleh Tuhan. Dan ketika Tuhan mempercayakan pengutusannya, pasti Tuhan juga akan memperlengkapi kita. Sehingga damai sejahtera itu bisa kita bagikan kepada semua orang. Selamat dari Minggu saudara-saudara, selamat menjalankan pengutusan Tuhan dan tetap kuat, tetap teguh, tetap semangat karena Tuhan menyertai kita. Yesus yang bangkit itu memperlengkapi kita dengan damai sejahtera. Amin. Haleluya, kayu lakna Datyo salib berkah Allah. Wos ngruwat sake dosane, tiang pracaya terus kalbu. Haleluya, Golgota nanggih mancur sih pangapura, sirap kang bebendu, sineksen raing pamarta, tiang kang temen tuhu rumaket ing Gusti. Samya pinundhut Putra. Amin. Aku bersyukur kepadamu Tuhan.
Pasamuan kaaturan jumeneng. Pasamuan kagunganipun Gusti Yesus sesarengan kalian pasamuan ing sadengah wekdal saha papan sumangga kita ngakeni kapitadosan kanthi ngucapaken pengaken iman rasuli ingkang makaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula ingkang kabobotake dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah. Lajeng sumengka dhateng swarga pinarak wonten tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta weradin. Inggih patunggalipun para suci. Punapa dene pangapuntenipun dosa, tangihipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan kaaturan lenggah. Pasamuan kinasih kagunganipun Gusti, kita sami badhe sesarengan mlebet ing pandonga syafaat lan kita pungkasi samangke sarana donga Rama kawula. Sumangga kita sami ndedonga. Duh Allah Rama kawula kasuwargan, paduka ingkang kawula puji lan sembah ing asmanipun Gusti Yesus. Pinuji lan kamulyakaken asma paduka ing sawetahing gesang kawula. Ing wanci menika kawula pasamuan paduka sami sowan ngaturaken panuwun syukur tanpa pepindhan. Awit paduka tansah nuntun, jagi lan ngrimati gesang kawula dumugi ing wekdal menika. Ing pangibadah minggu menika Duh Gusti, kepareng kawula sami ngunjukaken pandonga syafaat. Kawula saestu ngaturaken panuwun syukur karana paduka sampun karsa rawuh ing satengahing pasamuan lan paring pangandikan lumantar kitab suci. Kawula ugi saestu ngraosaken rawuh paduka ing satengahing pasamuan lan maringi tentrem rahayu. Mugi kawula sedaya sami kasagetaken nindakaken pakaryan pangutusan paduka ing satengahing masyarakat. Andum tentrem rahayu lan pawartos sih rahmatipun Gusti. Duh Allah ingkang tansah mbabar katresnan dumateng kawula. Pasamuan ingkang sampun paduka tebus saking luwenging pejah menika kepareng sami ngaturaken panyuwun. Inggih menika kawula ndongaaken para tiyang sepuh kawula, para adi yuswa ingkang sampun paduka paringi yuswa ingkang panjang. Kawula ngengeti Ibu Sri Hartati, Ibu Sri Kasilah, Ibu Sunarsi, Ibu Sukarti, Ibu Syekh Murwani Rahayu, Bapak Sudono, Bapak Esparmun, lan sadaya adi yuswa ing pasamuan GKJ Ebenezer. Mugi paduka karsa paring kekiatan lan pangreksa kapitadosanipun. Sanadyan sampun sepuh nanging mugi gesangipun tansah kebak kabingahan lan saged dados tulodo ing bab kaimanan tumrap anak putu lan sesami. Mekaten ugi sederek-sederek kawula ingkang nembe nandhang gerah lan wonten ing salebeting pemulihan. Kawula suwunaken berkah kegiatan lan kasarasan ingkang saestu. Mirungganipun sederek Sri Hesti Indrawati, Ibu Rini Larastiati, Ibu Naomi Iska, anak kawula Natania Bidan, Elizabeth Adi Nugroho, Bapak Yos Sunarjo, Ibu Yunian Rosa Lestari, makaten ugi Ibu Amirah Jumadiono, Ibu Diana Krisnandari, Ibu Sukarni, Ibu Sri Suyatni, Bapak Iman Santoso Adi Sarjono, Bapak Widi Leksono, Bapak Widananto, Ibu Deborah Susilowati, Ibu Deliana Estobing, Bapak Aceh Mujiono, Bapak Priyo Sanyoto, Bapak Pardi Susanto,
Mekaten ugi Bapak Agus Puji Raharjo, Ibu Sutini, Bapak Novan Renatal, Ibu Diana Kris Sarjono, lan sederek Tias Sucahyo. Mekaten ugi para sederek kerabating warganing pasamuan. Inggih menika sederek Joko Sulistiono, Ibu In Paulus, Ibu Raminten, Bapak Kalam, Ibu Endah Hayuni Wulandari. Mekaten ugi Bapak Bambang Winada. Kawula saestu nyuwun kamirahan paduka doalah sesembahan kawula. Supados para kagungan paduka menika sami paduka paringi kapitadosan ingkang santosa, panglipuran, kegiatan, saha kesarasan sawetahipun. Roh suci mugi maringi manah ingkang tentrem lan lerem sarta kasagetaken ngucap syukur ing karinggianipun. Ngantos dumugi wancinipun paduka maringi kesarasan ingkang sampurna. Mekaten ugi para sanak kadang lan anggota keluarga ingkang sami ngamping-ngampingi sarta ngrawat para sederek kawula menika, mugi paduka paringi kesabaran, katresnan lan kegiatan anggenipun sami lelados. Duh Pangeran Allah Maha Asih, kawula ugi tanpa kendhat sami nyengkuyung lan ndedonga dumateng para sederek ingkang sami ngraosaken panandang lan mikul perkawis-perkawis ingkang awrat lan rumit. Kawula suwunaken pitulungan paduka. Inggih menika para sederek kawula ingkang sampun rampung sekolahipun lan sami pados padamelan lan usaha mandiri. Para nem-neman ingkang sampun wekdalipun gadah sisihan ning gesang. Keluarga-keluarga muda ingkang antu-antu kaparingan momongan. Mekaten ugi sawetawis brayat ingkang nembe kajiret masalah keuangan lan ekonomi. Brayat ingkang kagungan relasi kirang harmonis ing satengahing brayat. Sarta kecalan semangat lan pangajeng-ajeng. Duh Gusti, kawula saestu nyuwun kamirahan lan berkah paduka. Mugi paduka maringi kasainan lan sedaya kabetahan kawula menika. Mugi paduka jurungi kanthi welas. Paduka karsa nglunturaken berkah-berkah kasuwargan lan paduka nyagetaken sami kawula sami ngudari permasalahan ingkang ruwet. Sinaosa awrat sanggenipun Duh Gusti, mugi para sederek kawula menika boten badhe nilar paduka, ananging malah sansaya raket lan pitados ing pangreksa paduka. Lan ing wancinipun paduka badhe njurungi panyuwunanipun kanthi sih piwelas paduka. Duh Pangeran tuing berkah lan kasainan. Nalika pandemi COVID-19 taksih dereng ical, kawula saestu nyuwun pitulungan. Mugi kawula tindebehaken saking virus COVID-19 ingkang saestu mbebayani. Nyuwun pangayoman dumateng brayat, pasamuan, miwah sawetahing masyarakat Indonesia. Sinaosa penyebaran COVID sampun wiwit mendo, nanging kawula mugi tansah nindakaken protokol kesehatan lan jagi kabugaran jasmani lan rohani kawula. Pirunganipun para dokter, perawat lan tenaga medis, mugi paduka karsa paring pangayoman lan tinebahaken saking sesakit lan virus COVID-19. Paladosanipun ugi paduka tansah berkahi. Nyuwun pitulungan tumuju dumateng pemerintah lan para pangagenging negari ingkang kajibah nindakaken pakaryan ngayomi masyarakat. Mugi saged nindakaken ayahanipun kanthi setya lan kebak tanggung jawab. Bapak Presiden lan sapetahing jajaran pemerintahan kaparingan kawicaksanan, kejujuran lan kasagetaken makarya tumrap kesejahteraan sawetahing masyarakat Indonesia. Sae ing babagan perekonomian, kesehatan, pendidikan, keamanan, lapangan kerja lan sawetahing gesanging masyarakat. Duh Gusti, kawula inggih nyuwun pitulungan paduka dumateng sawetahing pasamuan anggenipun lelados ing satengahing masyarakat. Mugi paduka tuntun lan kasagetaken nyunaraken sih katresnan lan martosaken kabar kawilujengan dumateng sedaya tiyang pirungganipun ing wekdal pandemi menika. Duh Gusti, kawula pasamuan paduka mriki ugi kepengin nyumerepi
kawontenaning jagat ingkang ayem, tentrem, mulya lan raharja ing sedaya bidang pagesangan. Mila kawula nyuwun supados ing donya menika bebas saking teror lan peperangan. Mugi paduka nyagetaken para utusan paduka ing donya lan gereja paduka ing said indenging bumi sami beta pawartos katentreman lan perdamaian. Pungkasanipun duh Allah pasamuan paduka ngaturaken sakathahing pamatur nuwun awit kawula saged mahargya Paskah wungunipun Gusti Yesus saking sedo. Kawula saestu pitados bilih Gusti Yesus ingkang sampun wungu lan unggul saking pejah kagungan panguwaos nuntun lan ngayomi gesang kawula ing sauruting gesang kawula. Matur nuwun duh Pangeran Yewah, nyuwun pangapunten tumrap sedaya dosa lan panterak kawula. Mugi Roh Suci tansah nuntun lan nyagetaken gesang kawula sami manut miturut ing pangreh paduka. Sedaya pasambat lan panyuwun kawula landhesaken wonten ing asmanipun Gusti Yesus Juru Wilujeng ingkang sampun memulang kawula ndedonga sesarengan. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sacekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula, kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan keraton saha wisesa tuwin kamulyan salami-laminipun. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, kita sampun ngraosaken lubering berkah Gusti ing sauruting gesang kita. Pramila sumangga kita sami nyaosaken pisungsung minangka tandha pangucap syukur lan tandha tresna kita dumateng sih kamirahinipun Gusti. Enjing punika kita ugi kaparingan wekdal nyaosaken pisungsung wulanan lan pisungsung syukur sanesipun. Pisungsung saged katransfer dhateng Bank Mandiri, BRI utawi BCA atas nama Gereja Kristen Jawa Ebenezer. Saged ugi dipun serahaken dhateng kantor gereja utawi majelis wilayah. Tetales pisungsung injing punika saking setunggal Tawarikh 16 ayat ingkang 29. Padha saosna kamulyan asmaning marang Pangeran Yehowah. Nggawa pingsusung lan lumebu sowan marang ing ngarsane. Padha sujuda lan nyembah marang Pangeran Yehowah kalawan ngrasuk kasucen. Monggo kita ngidungaken kidung pasamuan Jawi 177 padha ingkang setunggal kalian kalih. Monggo saos pisungsung. Monggo saos pisungsung ring Allah mo aku krono kuning seraman kamu bertanggungan misungsung kanthi lomo jengane panuwun tegesang tansah bejo wit Allah kang nuntun. Monggo kita ndedonga ngaturaken pingsungsung menika. Duh Gusti Allah tuing berkah,
Kawula sowan nyaosaken pisungsung syukur awit saking sih kadarman paduka paring berkah ing sauruting gesang kawula. Kawula ugi ngaturaken saagenging panuwun awit berkah paduka wonten ing padintenan kawula. Paduka sampun nyekapi sedaya kabetan kawula. Mugi paduka kersa nampi lan berkahi pisungsung kawula punika. Supados lumantar pisungsung punika asma paduka tansah kamulyakaken lan kraton paduka sansaya jembar wonten ing bumi lumantar sedaya paladosan pasamuan paduka. Alambaran asmanipun Gusti Yesus kawula ngaturaken pisungsung kawula. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, kita badhe mungkasi pangibadah kita ing panci menika. Sumangga kita sami jumeneng lan sesarengan ngidungaken kidung pasamuan Jawi 260 padha setunggal waos sing asma paduka. Sing asma paduka ingkang kita sembah, pramila kita duh Gusti tangkire simpati, kadya gesanipun ijik ingkang kataname siti awet tuwa pokok kemahan dawa hiro mumpamati saumahe bumi. Pasamuan sami enerno manah panjenengan dumateng Gusti. Sumangga kita nglampahi gesang kanthi setya ngugemi saya nindakaken sabda pangandikanipun Gusti. Pinujiya Gusti. Pasamuan kinasih, sumangga kita sami mengker wonten ing kamirahanipun Gusti lan sami nampenana berkahipun Gusti. Pangeran Yehuwah paring berkah dumateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran Yehuwah nyunaraken cahyaning wedananipun dumateng panjenengan lan maringi sih rahmat. Pangeran Yehuwah nungkulaken wedananipun dumateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin.